pacaran iso ora? Sing nyanyi ora enak. Jadi Yo, sak direkam. Ciro yo, Pak. Jroning suka kudu tansah eling lan waspada. Ampun ngantos ninggal kaprayitnan lan pangati-ati. Mbok menawi samangsa-mangsa wonten bebaya pigunakna santosaning bau. Ngrungkebi ingkang ibu dalah kadang-kadang para Pandhawa ya Gus. Sinebut bali segala-gala nyata menika wujud wewangunan ingkang dumados saking bebatalan umput ing kayu ageng pinulet lan damar sewu sendok yang welirang wis nyawujud wewangunan indah laya binorealis sagala-gala melo ora jenemu kalamun gampang kobal jeneng goyang lagi wauta Pandhawa lan Kurawa kadut danya suka kali suka
wekasan sami wurwali purwa dosina among Raden Bratasena ingkang tansah waspada tanggap ing swasana ngawekani baya boten ngantos sangkaning glai dumadakan kapirang swasana luput bal-balis kala ayo kok woi bagus Pandhawa Sidamati Kurawa anjaying taun Sultan Negari Astini apa iki wis jeneng kawicaksanan kang kang slira misuda putramu Sidayutana kepriye mungguh janji marang adimu si Pandhu nggonmu bakal mbalekaken negara Astina marang Pandhawa. Duh ora kegawan nanging sanyatanipun Pandhawa sampun
mekeng tewas ing bali si golo-golo